Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridhoillahi ta'ala ridho Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'al qubur wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bahriya khususan abana wa umatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa masyikhana wa masyikhina wa man istama'na bisabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa khususan Sayyidina Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ba bin Yahya Abdullah Amro fi Siyah Afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahabi hadzal kitab Fathul Qarib al-Mujib lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma lisihhatil muslim fihi. Maka nulai kita kedua sahih muslim fihi. Samaniyatu syara'ib utawi walu pira-pira syarat. Bahwa yang pertama ayat sifat iku nyata nyifati sapa wong wa ing muslim fi ba'da dzikri jinsi yang dalam sause nyebut jenis muslim fi wa nahilan warnane muslim fi bis sifat lan berapa sifat allati yakhtalifu kang dadi beda biha kelawan sifat apa as-samanu harga. Wasani yang kedua ayat kurun. Iku yang tahan nutur sapa wong padro ing kadare muslim fi bimangan perkara yang fi kang nafi'ake apa ma al jahalata ing ketidaktahuan anhu saking muslim fi. Wasalis yang ketiga wa ingkana lamun ana apa assalam akad salam wa ajal iku dan tempo zakara maka menyebutkan sapa wong tamali ing wektu jatuh tempone salam iki isa nerangno tentang akad salam iku barang sing diakati salam iku iso sah dinggo kudune memenuhi 8 syarat. Yang pertama ayya sifat ba'da dzikri jinsi wa nau'ihi bis sifati allati yakhtalifu biha as-samanu. Seorang penjual sing hendak akad salam iku menyebutkan kriteria jenis-jenisnya macam-macamnya suatu barang dengan beberapa sifat yang mana dengan penyebutan sifat-sifat tersebut bisa mempengaruhi harga. Terus wasani ayat kurang qadrahu bima yanfi al-jahalata anhu. Seorang sing akad salam menyebutkan kadar suatu barang yang mana iku iso menghilangkan carane sing maune tidak tahu dadi tahu. Mbah iku takarane timbangane utawa hitungane ngoten niku
Wasalis ma in kana muajjalan dzakara waqta mahalli. Terus seorang sing melakukan akad salam, nek akad salame dengan tempo ora seketika. Iki kan ana sing spontan langsung di tempat, ana sing ditempo beberapa waktu, beberapa hari. Lah, iku nek cara dilakukan akad salam sing menggunakan tempo, maka ditentukan itu berapa sampai kapan waktu jatuh tempone. Jenenge ngoten. Terus warrabi utahe sing keempat ayyakuna iku yen ana apa muslabih maujudan iku maujud endal istihqaqi endal nalikane berhak dan haki utawa den miliki fil ghalibi ing dalem kaprahe. Terus syarat sing keempat, suatu barang sing hendak diakati salam iku kudune maujud terwujud ketika hendak penyerahan, cara mana? Contohnya ngeten. Nek ana wong sing melakukan akad salam dengan suatu barang sing belum terwujud. Maksudnya ketika jatuh tempone urung wujud, contoh kayak kurma sing teles ing dalam musim dingin, musim rendeng, maka itu tidak sah akad salam. Merga urung jatuh tempone, cara mana? Maksudnya wis jatuh tempone tapi cara mana urung terwujud. Wal khamis utahe sing kelima iku ayat Qur'an. Iku yen menyebutkan sapa wong mau diangkat di eng panggon penyerahane suatu barang terus seorang sing akad salam itu kudune menyebutkan dalam menjanjikan tempat di mana akan melakukan penyerahan. Jadi sing jelas panggone nembe, waktune kapan, ngoten niku. Kudune menyebutkan alamat ketika waktu hendak penyerahan barang. Terus wasadisu utahe sing ke-6 ayyakuna iku yen ana apa asamanu harga makluman iku dan ketahui. Syarat sing kaping 6 yaiku hargane telah diketahui oleh pembeli. Karena wis perjanjian ngoten. Wasabiu ayyataqabadu. Iku yen to nyerahake sapa wong qabla tafarruqi indang durunge berpisah. Terus antara penjual karo pembeli ketika telah melakukan akad salam, nek waktu penyerahan, pada saat waktu penyerahan ya kudune langsung diserahkan, gak oleh digawa penjual sik tapi kapan-kapan sok lagi diserahkan gak oleh. Kudune waktu perjanjian penyerahan barang itu kapan, ya saat itu juga kudune dikekno. Wasani utai sing ke-6 ayyakuna iku yen ana apa akdus salami akad salam najisan iku secara langsung layan khul kang ora mlebu ing salam apa khiyarus syarti apa khiyar syarat.
Adapun syarat sing keenam iku akad salam dilakukan. Akad salam sing iku akad salam dilakukan secara langsung. Kecuali nek ana khiyar majelis iku boleh, tapi nek khiyar syarat iku dilakukan secara langsung. Faslun fi ahkamir rahni wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.